Diajeng garwanipun kacang. Garwanipun Kakang. Lah aku muni piye? Garwanipun kacang. Jaluk. Ora sangel-angel Tin. Ayo Tin, ora sangel-angel. Sinom Parijata ning karo gandrung Mbah Waluya. Wah, lah dasare aku ketoprak kon gandrung. Lah ya jos. Aku entuk judu. Diajeng iki Cita Rasa ketemu Rio Penangsang. Ya ora ketemu no. Ora gathuk kok. Wis tau gathuk mletike. Wah, kaya ngono memanis ki sing wedok katarak kuwi. Apa nek manis iki mesti apik? Lah manis ki disawangi kepenak ngono. Iki kok YouTube ana pisan. Sing wadon Diajeng Sulastri. diwangsuli. Manuto karo pun Kakang. Jaluk apa tak turuti waton ora njaluk sandang karo pangan. Omahmu sing wis batakoke dimbrukke. Sesuk tak ganti gedheke, ganti kerdus, aja kuwatir. Men alus. Kang Mas. Watah ditah, waduh. Jaka puring kok watah titah kaya citraksi. Kowe ngundang aku Kang Mas rasane embun-embun aku kaya dicucuk blekicot. Kula mboten nyuwun napa-napa Kang Mas. Tenan? Nggih kula namung nyuwun pejahipun panjenengan. Oh, kuwi gampang dia. Pripun? Ora sak anggere kowe ngladeni aku kok suwe-suwe rak mati dhewe dia. Ah kemempengan gak ada. Terus ngerti-ngerti mak bruk. Waduh, Gandrung kok ngene. irungmu Diajeng. Pripun Kang Mas? Irungmu Piye irungku? miji timun Diajeng. Oh irung kok miji timun kuwi. Lah piye? Irung yo bangir. Irungmu bangir Diajeng. Mripatmu mblarak sempal Diajeng. Mripate Mbak Semar ki matane lembean apa piye? Anu apa jenenge? Belalak. Heeh, kaya ngono kuwi Diajeng. Manuto karo pun Kakang. Sesuk omahmu tak pasangi munyuk ngombe. Munyuk ngombe napa Kang Mas? Munyuk ngombe iki apa? Munyuk bahasa Indonesiane Kerah. ngombe Mie. Nah, tak pasangi keramik. Ayo ki kok entek lho dagelaku. Ayo diteruske. Ben tak eneng ke wae engko nek nganti entek rak meneng wae delongap. Engko aku dagel entek nek kari. Ya. Ada Ayo sidene kira. putra hanyona. Waduh. Hati bejo ora kaya awakku lair nang alam donya ketemu sliramu Diajeng. Wong ayu kok sejagat dinggon ijen. Wah, tungkakmu wae jambon. Apa iki? Bokongmu kaya sedel tiger. Cedol tiga. Iya, wah bathukmu Bathuk kula pripun? endah atose. Iki nek kagem jebles panjenengan nggih saged. Arep jebles aku.
tak pasrahke sliramu. Nggo napa sing tok pilih bathuk sing ngendi, Nduk Cahyo? Lah bathuke pira? Ya kursi iki. Tarat tamtu tak Sulastri. Wah, mantep-mantep hatiku tresno karo sliramu. Kapangku to kangenku ra kena tak ampet yen ora ketemu sliramu seminggu lho rasane kaya biasa, Jajeng. Jajeng. Aja kuwatir sesuk nek bulan madu tak jak nonton banjir. Kepiye Jajeng? Iki enten lemute. oh, kurang seru. Nek seru sing seru ngene iki lho, Jajeng. Enten lemute kula teblek Kene kok. anu ayo do ceplik-ceplik ada. Ayo jenengan genti. Heeh. Mano tasan pondot bareng mati tresnaku lahir batin tumuju marang sliramu kowe njaluk duwe anak pira tak turuti Jajeng. Kula setunggal mawon pun mboten kalih jenengan trima ora duwe anak. Oh ya syukur berarti kowe seneng tenan karo aku. Loh, wong mau di anak karo sampean kok seneng tenan iki piye? Lah nek ndek anak tak ke Mboten iki nek anak-anak kalih niki metune napa? Luwak. kowe malah kena nggo cap kopi. Timbangane bocah. Apa neng kopi cap bocah? Reneng. Kopi ya cap luwak. Lah niki luwake. Heeh. Kayak kowe kopine to. Ayo, kayak tak cap.